Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma qaulu kana pun ta pengucap ira kullu hadza limaza. Sedaya menika kangge menapa? Fa hadza mengketahui iki kalamun gunemannya dulu kang nuduhake apa kalam mingkasa ing sira ala ghaflatin azimin ing atase pepeko kang gedhe, kelalaian yang besar. Ya. Pertanyaan semua ini untuk apa? Itu menunjukkan bahwa kamu itu lalai, kamu sangat lalai tentang apa yang dihadapi di dalam hidup ini. Bali swabu balik utawi kang bener iku antakula yen ngucap sira kullu hadza fi jambima yatlubul abdud dhaifu maza ngono. Kullu hadza utawi sekabehane iki fi jambima ing dalam sandinge barang yatlubu kang nyuprih ing masapa abdu kawula adhaifu kang apes iku maza nopo. Artinya apa nilainya? Ya. Semua ini, semua kesulitan ini, semua kesulitan yang tentang akobah-akobah, syarat-syarat dan sebagainya yang harus ditempuh oleh seorang hamba ini, yang begitu berat ini kalau dibandingkan dengan apa yang dia cari, ya, itu seberapa nilainya? Ya. Atadri, ana ta ngerti sira mak ing barang yatul kang nyuprih sapa abdud dhaifu kawula kang apes. Tahukah kamu apa yang dicari oleh hamba yang lemah itu di dalam melakukan menempuh segala macam kesulitan di dalam jalan ibadah ini? Aqallu mau ta sithik-sithik barang yatlubu kang nyuprih sapa kawula ing ma al jumlate ing atas gemblengane iku syai'ane ana rong perkara. Ya. Yang dicari oleh seorang hamba itu paling minimal, yang dicari oleh seorang hamba itu minimal secara keseluruhan ada dua hal. Ahadu mau teka salah sijine syai'ani iku assalamatu keselamatan bidaro ini ing dalem kampung loro iku donya akhirat. Yang pertama keselamatan di dua kampung, di kampung akhirat dan kampung dunia. Wasanu teka kaping pindho iku al mulku kekuasaan fidauroni ya, ing dalam kampung loro dunia akhirat ya, kekuasaan di dunia dan akhirat. Amma salamatu anapun tek selamatan di dunia ing dalam dunia fa inna dunya mongko kustune dunya wa afataha lan wa afatiha lan pira-pira panca bayane dunya fitnah tahalan fitnah dunya wa gua ilahalan pira-pira gawe rusake dunya bihaitsulam yaslam iku kelawan sekirane ora selamat minha saking donya sapa al malaikatul muqarrabuna para malaikat kang den parekake. Dunia ini tempat yang berbahaya. Dunia ini tempat yang sangat berbahaya. Begitu banyak bahaya, begitu banyak fitnah, banyak bahaya yang mengintai di dunia ini sehingga bahkan malaikat muqarrabun, malaikat yang dekat kepada Allah saja, kalau disuruh hidup di dunia ini enggak selamat. Malaikat saja enggak bisa selamat. Ya. Qad sami'ta wa qad sami'ta lan temen-temen wis krungu sira hadis Harut wa Marut lan ing critane Harut lan Marut. Ya. Di bagian depan ini sudah diceritakan kisah tentang Harut Marut. Dua orang di antara malaikat muqarrabun yang disuruh turun di dunia dengan dibekali nafsu. Ya. Hatta ruya sehingga ya begitu bahaya, ya, itu menggambarkan betapa bahayanya dunia ini.
Dunia ini begitu berbahaya. Hatta ruya sehingga dari riwayatake anhu apa sedune kelakuan ida urija nalikane den unggahake apa biruhil abdi ruhe seorang hamba kawula ila samai maring langit takulu petakulu ngucap sapa al malaikatu takulu ngucap sapa malaikatu samawati para malaikat langit mutajibina hale padha gawok kabeh ngucap kaifa naja kepriye selamat sapa hadza wong iki min dari fasadin saking kampung kerusakan fiha kang ing dalem piye ku fiha khiyaruna ana naskah liyane ora ono kabeh iki menawa ana sing kliwatan ngetike kok juk-juk fiha khiyaruna piye ya kira alas sawab iki ana sing kliwatan layan ju fiha khiyaruna bagaimana mungkin ketika ada seorang hamba meninggal rohnya dibawa naik ke langit, malaikat-malaikat langit ini takjub. Mereka terheran-heran, mereka berkata bagaimana mungkin orang ini bisa selamat dari dunia, dari kampung kerusakan yang khiyaruna itu orang-orang pilihan di antara kita. Itu Harut Marut. Harut Marut ini tokohnya malaikat lah. Orang-orang pilihan di antara malaikat tidak selamat dari dunia itu. Malaikat saja tidak selamat, kok ini manusia kok bisa selamat ya? Terheran-heran. Itu alas sawab begitu. Coba engko dicek meneh, cek meneh. Oh ya, sing wingi kae sapa jenenge perjalanan tentang Ibrahim bin Adham itu melakukan perjalanan dari Balkh ke Marwaruz. Marwaruz itu sekarang namanya Merv. Merv itu satu daerah di bagian utara Iran. Balkh itu daerah di dekat Bukhara sana di Asia Tengah, Balkh. Ibrahim bin Adham ini putra seorang raja di Balkh. Balkh pada waktu itu daerah yang basis budayanya itu Buddha. Daerah Buddha Balkh itu. Tapi ayahnya Ibrahim bin Adham ini menjadi penguasa Muslim di sana. Yang kemudian meninggalkan kemewahan istana untuk menempuh jalan tasawuf ini. Padahal begitu berkuasa. Ada yang mengatakan pada waktu itu Ibrahim bin Adham itu punya jariyah, punya budak perempuan selir itu ngantek 16.000. Itu kapan kok beri 16.000? Duit jaran tunggangan pirang-pirang juta, itu saking kaya raya. Kemudian dia memutuskan untuk meninggalkan semua itu dan mulai ceritanya kayak mirip kayak Siddhartha Gautama. Ibrahim bin Adham. Merv, jadi jarak antara Balkh ke Merv itu kalau naik mobil sekarang ini perlu sekitar 12 jam.
Iki ku jajal dicek iki. Kok juk-juk ngene iki ana sing keliru tak golekane naskah liyane. Ana sing kliwatan tik-tikane. La to ngene ora ngono Ding. Kaifa naja kepriye slamet sapa hadza wong iki mindarin saking kampung fasada kang rusak fiha ing dalam kampung sapa khiyaruna wong-wong pilihan kita ngono lho manane. Pancene kudu didedes maling iki. Diserang aku. Kitab iku kaya maling jenenge Marzuki. Mbok dedes-dedes suwe-suwe ngaku. Ya mindarin saking kampung fasada kang rusak fiha ing dalam kampung sapa khiyaruna wong-wong pilihan kita. Karena baru dulu sudah pernah dicoba disuruh hidup di kampung dunia ini dan celaka. Nah ini kok ada orang kok selamat, heran malaikat-malaikat. Wa annal akhirat lastune akhirat fi ahwaliha dalam pira-pira kesusahan akhirat wa syada'i lan pira-pira kangelan akhirat iku bihaisu tasrahu kelawan sekirane gembor-gembor fiha ing dalam akhirat sapa al anbiya para nabi war rusul lan para rasul alaihi wassalam gembor-gembor piye nafsi la as'aluka al-yauma illa nafsi awakku lho Gusti la as'aluka mboten nyuwun kula ing panjenengan al-yauma ing dalem menika dinten illa nafsi kejawi awakku lho. Bahkan nabi-nabi dan para rasul itu di akhir nanti ketika menyaksikan begitu menakutkannya keadaan di akhirat, begitu banyak kesusahannya. Rasulullah memohon-mohon keselamatan bagi diri masing-masing. Para nabi para rasul mohon keselamatan untuk dirinya sendiri masing-masing. Satu-satunya yang berpikir tentang umat hanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sementara nabi-nabi rasul-rasul lain itu nafsi, Kanjeng Nabi Muhammad malah ummati. Kaya ngopo bejamu dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta ana sehingga sedune kelakuan kuruya den riwayatake apa laukana lamun ana lirrajul kedue sawijining wong apa amilu ya iku lirrajul kedue sawijining wong apa amalu sab'ina nabiyan ngamale 70 apane nabine ngamale 70 nabi ladonna yakti nyono sapa rajul anahu ing sedune rajul kulayan jura selamat sapa rajul. Enggak dikatakan bahwa apabila seseorang memiliki amal dari 70 orang nabi, dia akan berpikir bahwa dia tidak selamat dari bahayanya akhirat itu. Faman mengko sapane wong aroda kang ngarepake sapa man ayat selama ingin selamat sapa man min fitani hadhihi saking pira-pira fitnah kila akhirat fal yakhruj mongko supaya metu sapa man minasa ing donya bil islami kelang Islam saliman hal slamet la tusibuhu ora ngenani ing man baliyatun bencana. Kalau orang ingin selamat dari fitnah-fitnah akhirat itu ya dia harus keluar dari dunia dengan Islam, dengan iman Islam, secara selamat, tidak terkena bencana apapun. Wa min ahwali hadhihi lan iku setengah saking pira-pira kesusahane ikilah akhirat ya. Fal yadkhul maka supaya mlebu sapa kawula wong salim aljannata ing swarga saliman hale slamet latusibuhun ora ngenani ing wong apa nakabatun
kangelan. Nah, kalau melihat kesusahan ya, jadi sebab adanya kesusahan-kesusahan akhirat yang sebegitu rupa menakutkannya, maka ya seseorang itu dia harusnya bisa masuk surga secara selamat tanpa terkena oleh kesulitan-kesulitan akhirat itu, tanpa ada masalah gitu ya. Ya. Karena di akhirat itu ada keadaan-keadaan yang berat, yang menakutkan. Nah, sedangkan apakah orang mau selamat atau enggak tergantung bagaimana keadaannya di dunia. Apakah di akhirat itu dia bisa selamat dari macam-macam kesusahan, tergantung apa yang dia bagaimana dia hidup di dunia. Apakah orang bisa masuk surga tanpa ada masalah, tergantung bagaimana dia hidup di dunia. Nah, kalau keadaannya begitu, ayaku mongko ana ta ana apa hadza iki iku amron perkara hayyinan kang enteng. Apakah ini persoalan yang enteng? Enggak, ini bukan soal sepele, berat ini. Untuk selamat saja begitu beratnya. Untuk selamat saja begitu beratnya. Dunia ini sudah tempat yang berbahaya, penuh fitnah, penuh cobaan. Sedangkan akhirat itu sendiri juga luar biasa, jauh lebih menakutkan keadaannya itu. Sehingga para nabinya saja sebagian besar tidak ingat apa-apa selain dirinya sendiri. Sehingga bahkan apabila orang punya amal 70 nabi dikumpulkan untuk dirinya sendiri, dia tetap merasa belum cukup untuk bisa selamat dari kesusahannya akhirat itu. Nah, dalam keadaan begitu tentu orang harus berpikir tentang bagaimana caranya selamat di akhirat ini. Orang harus berpikir bagaimana caranya bisa masuk surga tanpa harus merasakan bencana di akhirat itu. Nah, ini bukan masalah yang kecil, bukan masalah enteng. Soal selamat itu saja. Nah, ini kalau ini satu, mencari keselamatan. Selamat itu begitu beratnya. Nah, yang kedua mencari kekuasaan. Amal mulku anapun ta kekuasaan wal karamatul lan kamulyan. Fa innal mulka maqsudune kekuasaan niku nafadut tasarrufi. Apa jenenge? Piye yo lek namane. Iku nafadut tasarrufi nek nafaz iku kan maknane nafaz, makna asline iku bolong. Ya. Nek aku cenderung maknane iki nafadut tasarruf instan tasarrufnya. Instan itu bisa langsung ditasarrufkan, bisa langsung dipergunakan. Ya, nafadut tasarruf. Ya langsung tasarrufe wal masyiati lan kepinginane dengan kekuasaan itu orang bisa mewujudkan keinginannya secara langsung dan efektif ya. Nafaz. Ya
Bahasa Arab itu pancen unik, bahasa Arab itu unik. Maka sehingga ada ahli yang mengatakan bahwa bahasa Arab itu bahasa yang paling cocok untuk mewacanakan masalah-masalah spiritual. Masalah-masalah ketuhanan bahasa Arab. Karena bahasa Arab itu penuh nuansa. Satu makna tapi penuh nuansa. Nafaz ini nuansanya luas sekali. Ya khotor itu kerentek, kekhawatiran, bahaya, macam-macam. Tergantung siaknya kalam. Ya, kekuasaan itu sesuatu yang bisa dipergunakan secara efektif dan langsung. Ya. Dan bisa digunakan untuk mendapatkan keinginan-keinginan dengan kekuasaan itu. Ya. Kalau orang berkuasa, dia bisa menggunakan kekuasaannya itu untuk memperoleh apa yang dia inginkan. Wa anna zalika lan stune mengkono-mengkono anane kekuasaan iku nafadut tasarruf bil haqiqati ing dalam hakikat. Wa anna dzalika lan setuhune mengkono-mengkono kekuasaan bil haqiqati kelawan hakikate fid dunya ing dalam donya iku liya auliya illahi tetep keduwe para waline Allah azza wa jalla wa asfiyaihi lan wong-wong pilihane Allah ar-radina kang padha ridho bi qadaihi kelawan qadae Allah. Fal barru mongko tae daratan wal bahru lan lautan wal ardu lan bumi lahum kedue aulia iku qadamun delamaan wahidun kang siji ya. Wal hajaru utawi apa jenenge watu ya. Wal madaru lan apa sing digawe semen niku padas ya, padas. Watu wal madharu lan padas. Batu cadas. Lahum kedue aulia iku zabun ya. Emas wa fiddatun lan perak. Ya. Daratan, lautan, bumi ini semua buat para wali ini hanya satu telapak kaki saja. Mereka bisa berada di mana saja, kapan saja ya, mereka mau. Batu dan cadas itu bisa menjadi itu buat mereka bisa berubah harganya menjadi seperti emas, perak dan lain-lain. Ya. Ini terkenal cerita Sunan Bonang nudingi kolang kaling dadi emas. Ini kekuasaan para wali Allah, wali-wali Allah. Wal jinnu lan jin wal insulan menungso wal bahaimu lan pira-pira kewan ternak wa tairu lan manuk lahum kedue aulia iku musakharuna den tundukake kabeh. Semua makhluk ditundukkan kepada mereka. La yasauna orang ngarepake sapa aulia saean ing suwi-wiji illa wa huwa kejaba hale utawi syai iku kainun ana lahum kedue aulia li annam krasdune aulia iku la yasauna orang ngersakake sapa aulia illama kejaba ing barang sak kang ngersakake sapa Allah Gusti Allah wa mau tai barang sak kang ngersakake sapa Allah Allah kana ana apa ma. Apapun yang diinginkan oleh para wali itu pasti terwujud. Kenapa? Karena mereka tidak menginginkan apa-apa selain yang diinginkan oleh Allah, selain yang dikehendaki oleh Allah. Maka ya, pasti terwujud karena apa yang dikehendaki oleh Allah itu pasti terwujud.
Wong aku mbiyen duwe kanca, mbah wis dadi wali, mbah urung jaman semono. Tapi ngono niku lagi jagongan udan-udan jagongan ngene. Wah ngene iki ana goreng-gorengan ngono enak. Ujug-ujug kula nuwun lagi bar mingkem kula nuwun tanggane. Napa Bu? Niki kula wau goreng gedang monggo kaki panjenengan. Lagi muni ujug-ujug teko. Ya. Iki ceritane Kiai Hamid Pasuruan karo Kiai Ali Maksum. Aku butuh duit 500.000 ndak. Mbah Hamid Pasuruan arep jumeneng lho, aku arep ning ndi kene wae. Begitu duduk ana tamu rombongan datang, masing-masing nyalami templek, begitu dikelompokno dihitung ya pas 500.000. Ora punjul ora kurang. Wali. Wala yahabuna lan ora wedi sapa auliya adan ing wong suci minal khalqi sae makhluk. Wa yahabuhum lan wedi ing para auliya sapa kulul khalqi sakabehane makhluk. Ya. Wala yahdumuna lan orang melayani sapa auliya adan ing wong suci illallah azza wa jalla kejaba Allah azza wa jalla. Wa yakhdumuhum lan nglayanihum ing para auliya sapa kuluman sekabehane wong dunallahi kang saliyane Allah. Para wali tidak takut kepada siapa saja, sedangkan semua orang takut kepada mereka, kepada para wali itu. Para wali tidak melayani siapapun selain Allah dan semua selain Allah melayani mereka. Nah, wa aina lan iku endi limuluki dunia kedua pira-pira rajane donya. Kelan kedua pira-pira rajane donya bi usuri ma'asyiri utawi sak pro 10 pro 10 ya bi usuri ma'asyiri hadir rutbati kelawan sak pro 10 pira-pira pro 10 hadir rutbati ikilah tingkatan di dalam kekuasaan. Ini usuru ma'asyir iki ora mau 1/100, ora mau 1% per berapa ratus mungkin ya 1/1000 atau berapa. Ya, di mana ada raja di dunia ini yang punya 1/100 atau 1/1000 saja dari kekuasaan yang seperti digambarkan tadi? Enggak ada. Balhum balik utawi muluk iku aqallu luwih sithik kekuasaane wa azallu lan luwih asor kedudukane. Raja-raja dunia itu lebih sedikit kekuasaan, lebih rendah kedudukannya dari para wali itu. Nah, wa amma mulkul akhirat anapun utawi kerajaan kekuasaan akhirat fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala ya wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira wa idza ra'aita lamun ningali sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa ra'aita ningali meneh sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ningali naiman ing lala sama wa idza ra'aita lan nalikane ningali sira Muhammad sama ing dalam kono ning akhirat itu ra'aita mengko ningali sira naiman ing nikmat kamulkan lan kekuasaan kabiron kang gedhe ya. Gusti Allah sendiri yang sudah menyatakan bahwa kalau engkau melihat di akhirat itu bagi orang-orang bagi wali-wali Allah engkau akan melihat ya nikmat dan kekuasaan yang besar di akhirat untukmu ya wa azim
Iki azim iki af'al ta'ajjub ya. Azim maknane alangkah agung. Oh gawok agunge bima kelawan barang yakulu kang dawuhake fihi ing dalam ma sapa Rabbul Izzati pangerane kamulyan yaiku pangeran kang mulya yaiku Allah Subhanahu wa taala. Alangkah agung apa yang difirmankan oleh Allah ini. Innahu mulkun kabirun, yaiku innahu sedune kekuasaan ning akhirat iku mulkun kekuasaan kabirun kang gedhe. Wa anta hale sira iku ta'lamu ngerti sira ana dunya sedune dunya bi asriya kelawan sekabehane dunya iku qalilatun sithik. Wa anna baqa hal sedune langgenge dunya min awal biasa ing kawitane dunya ila akhirha tumeka maring akhir dunya iku laqalilun sithik. Wa nasibu ahadina utahe bagiane salah sijine kita min hadzal qalili saking ikilah sithik iku ya qalilun sithik. Dunia ini sudah berapa ribu tahun sih umurnya? Katakan 5.000, 10.000 tahun umur dunia ini dari awal sampai akhir. Ada sebagian orang mengatakan bahwa dunia itu bumi ini mulai terbentuk menjadi planet itu sekian miliar tahun yang lalu. Mulai Nabi Adam sampai kiamat itu berapa tahun? 10.000, 20.000 tahun, 30.000 tahun, Allah alam. Kamu dapat jatah berapa coba? Jatahmu dari sekian ribu tahun itu loh. Jatahmu. Ya sing bejo ya ana sing nganti 100 tahun, ana sing swidak tahun, sing ora bejo ya wallahu alam. Sedikit sekali dunia ini sedikit masa keberadaannya juga sebentar dan jatahmu dari semua itu cuma sedikit. Ya. Summal wahidunul wong suwiji minna saing kita qad yabdulu terkadang nyorohake sapa wahid malahu ing bandane wahid waruhahu lan nyawane wahid hatta rubama yalfaru sehingga terkadang yen to mekoleh sapa wahid biqadrin qalilin kelawan takaran sithik min hadzal qalil sang ikilah sithike donya fi baqain qalilin ing dalem langgeng kang sithik ya ning sebentar saja. Seorang kadang-kadang mencurahkan harta dan nyawa untuk mendapatkan yang sedikit dari dunia yang sedikit ini. Iku jeneng kampanye pilpres iku ana sing ngandani aku, wah bener mbah ora wallahu alam ya, tapi nek ndelok gebyare ya ketoke masuk akal ya. Kampanye pilpres itu seorang kandidat itu menghabiskan tidak kurang dari 7 triliun untuk kampanye pilpres. 7 triliun ya Allah Gusti. Mboten ana diawet bisa banjir. Hanya untuk mendapatkan jabatan presiden 5 tahun. Hanya 5 tahun saja harus mengeluarkan begitu. Katanya tanya itu orang-orang yang nyalon-nyalon bupati dan sebagainya. Habis berapa kampanyenya? Hanya untuk jabatan. Bahkan ada yang sampai mengorbankan nyawa dalam peperangan untuk mendapatkan sedikit saja dari dunia yang sedikit itu. Wa in hasalan lamun hasil lahu kedue wahid apa zalika mengkono-mengkono sithik fayuzaru moko den maklumi. Ya. Sapa wahid
bal yuhbatu baik balik den mereni sapa wahid wala yustaksaru lan ora dinanggep akeh apa ma barang badala kang nyorohake sapa wahid fi ing dalem sithik minal mali bayane saking bondo wa nafsi lan nyawa. Ya, kalau menang jadi presiden nah enggak kecil itu 7 triliun itu kecil. Kalau jadi bupati cuma 300 miliar kecil jadi bupati. Kowe melet-melet kowe. Tapi dimaklumi habis sekian kalau berhasil ya dimaklumi bahwa dia menghabiskan begitu banyak harta untuk mencapai kekuasaan itu. Ya, bahkan mengorbankan nyawa. Ngono iku nahwa ma zukira hale padane barang zukira kang den tutur animril qaisi saking Umrul Qais. Umrul Qais ini seorang penyair sebelum masa Islam, pada masa pra-Islam. Ya. Umrul Qais ini, dia ini anak seorang raja pada waktu itu. Pada waktu itu dianggap raja di daerah dari suku Kindah, suku Kindah. Sopo jenenge asline? Lali aku jeneng asli. Pokoknya ada Al-Kindi dari suku Kindah dan punya bapaknya itu berkuasa di daerah di bagian tengah Jazirah Arab sekitar 700 kilo di sebelah timur Mekah. Imrul Qais hidup pada abad ke-6 Masehi sebelum Islam. Abad ke-7 Masehi sebelum masa Islam. Tahun 600 sekian, dekat dengan masa Islam dan sebelumnya. Yaqulu ngucap sapa Imrul Qais ya. Baka sahibi lamma ra'addir badunahu wa ayqana anna lahiqani biqaisara. Fakultu lahu la tabki ainuka innama nuhawilu mulkan au namutu fanu'zara. Bakal nangis sapa sahibi kanca ingsun lamara nalikane ningali sapa sahib adirba ing dalan dunau ing dalem ngarepe sahib wa aiqana lan yakin sapa sahib ana ing sedune kita wong loro iku lahiqani ketemu karone Bikaisara kelawan kaisar. Ya. Fakultu mau ngucap ingsun lahu maring sahib la tabki aja nangis apa ainu kamripatira innama nuhawilu aing pestine mekoleh kita mulkan ing kekuasaan au namutu utawa mati kita fanu udara mongko den maklumi kita. Ya. Ini menggambarkan perjalanan untuk bertempur melawan seorang kaisar, seorang raja besar. Sehingga temannya Imrul Qais menangis, gimana ini? Wah, ini kita menghadapi kekuasaan besar ini. Bisa menang apa enggak kita sampai nangis. Nah, melalui Imrul Qais mengatakan kepada temannya, jangan menangis. Kita ini pokoknya nanti dengan perjuangan ini kita bisa memperoleh kekuasaan, atau kalaupun kita mati karena ini ya orang akan maklum karena kita mati di dalam perjuangan untuk meraih kekuasaan yang besar. Jadi untuk kekuasaan dunia saja orang itu layak bagi seseorang untuk mengorbankan harta yang banyak, bahkan mengorbankan nyawanya sendiri untuk kekuasaan dunia yang sedikit dari sedikit itu. Fakaifah mongko iku kepriye haluman utawi tingkai wong yatlubu kang nyupres sapa man al mulka
ing kekuasaan al-kabira kang agung fidarin naimi dalam kampunge kenikmatan al-khalidi kang langgeng al-muqimi kang tetep yaitu akhirat swarga. Lalu bagaimana dengan orang yang mencari kekuasaan besar di kampung kenikmatan yang abadi dan tetap di akhirat nanti? Aistaksiru orang to nganggep akeh sapa man dalika ma'adzalika serta mengkono-kono kekuasaan kang gedhe al-mulkul kabir nganggep akeh ayu sholia ing yen to salat sapa man rakaataini ing rakaat lillahi taala karena Allah taala ayu fi qautu ing fakake dirhamaini ing rong dirham au yazhara utawa melek sapa man lailataini ing dalem rong wengi. Apakah untuk kekuasaan besar di akhirat? Allah sendiri mengatakan bahwa ini kekuasaan besar. Bukan hanya yang kecil-kecil seperti di dunia ini, besar. Nah untuk kekuasaan besar ini apa terus kamu akan menganggap bahwa sholat rakaat itu banyak untuk dikorbankan demi mencapai kekuasaan besar di akhirat ini? Infak 2 dirham, begadang 2 malam, akan dianggap banyak. Kalla ora kaya mengkono. Balau kana bae lamun ana iku lahu tetep kedue man apa alfi nafsin sejuta nyawa wa sejuta badan. Wa alfi ruhin lan sejuta nyawa. Wa alfi umrin lan sejuta umur. Kullu umrin halu ta saben-saben umur iku mislu umri dunya padane umure donya. Wa akbaru lan luweh akeh, luweh gedhe, wa aktaru lan luweh akeh. Fa badala mongko nyorohake sapa mandal kaya mungkon-mungkono awak nyawa lan umur. Kullahu yuskabare dalik fi hadzal matlubi ing dalem ikilah perkara kang den supreh al azizi kang mulya lakana mongko yekti ana padhalika mengkono-mengkono nyorohake kabeh iku qalilan sithik ya. Ndak begitu seandainya orang punya 1000 diri ya, iso apa iso membelah diri menjadi 1000 dan dia punya 1000 nyawa. Dia punya 1000 umur yang setiap umurnya sama dengan umur dunia ini dari awal sampai akhirnya. Dia akan rela mencurahkan semua itu, bahkan lebih besar lagi untuk mendapatkan kekuasaan akhirat yang dicari itu. Ya. Wala in dhafira lan lamun mekole sapa wong badhe dalam sause nyorohake kabeh mau bi matlabin kelawan panggonane nyupreh apa yang dia cari lakana yakti ono napa dalika mengkono-mengkono mekole iku gunman keuntungan aziman kang agung wa fadlan lan peparing minallazi saking zat atahu kang maringake sapa ladhihu ing man kathiron kang akeh. Kalau dia memperoleh kekuasaan besar akhirat itu, dia pasti akan menganggapnya sebagai keuntungan besar dan pemberian yang banyak dari zat yang menganugerahinya. Fatanabah mongko meleo sira ngelilira sira ayyul muskinu he wong kang memelas min raqdatil ghafilina saking turune wong kang lali. Bangunlah kau dari tidurmu. Ingat ini, summa inni stune ingsun Imam Ghazali iku ta'amal tu angen-angen ingsun ma ing barang yuktihi kang maringake ing ma sapa Allah Subhanahu Gusti Allah Subhanahu wa taala al abda ing kawula idza ata'ahu nalikane maringi sapa Allah. Ida ata'ahu nalikane naati ya naati sapa kawula ing Allah walazimalan netepi sapa kawula khidmatahu ing khidmah marang Allah wasalakalan nempuh sapa kawula ya
hadhi tariqa ikilah dalan umrahu ing dalam umure ing dalam uripe kawula. Fawajadtuha mongko nemu sapa ingsun ha ing peparing al jumlati ing atase gemblengan arba'ina ing 40 apane karomatan kamulyane wa khilatan lan peparinge ya isrina kang 20 minha saking yaiku isrina yaiku kang 20 minha saking arba'in fid dunya ing dalam dunya wa isrin lan 20 minha saking arba'in fil uqba ing dalam akhirat. Imam Ghazali mengatakan, aku memikirkan tentang apa yang akan dikaruniakan oleh Allah kepada seorang hamba ketika hamba itu taat kepada Allah dan menetapi terus-menerus berkhidmah kepada Allah dan menempuh jalan ini, jalan yang sudah dijabarkan dari awal sampai dari awal kitab ini sampai titik ini ya, seluruh hidupnya dihabiskan untuk menempuh jalan ini, maka Imam Ghazali menemukan ada 40 macam kemuliaan dan anugerah yang dikaruniakan kepada hamba ini, pada orang yang mau menempuh jalan ini. 20 dari 40 itu dikaruniakan di dunia dan 20 lagi nanti di akhirat. Wa amal lati anapun utawi nikmat fi dunia ing dalam dunya fal ula mangko kang pertama iku ayyazkurahu yento nuturhu ing kawula sapa Allah Subhanahu Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa yusni lan ngalembono sapa Allah alaihi ing atase kawula wa akrama lan nah wa akrim bi abdin iki afal ta'ajjub nah iki wa akrim bi abdin lan alangkah mulianya seorang hamba wa akrim bi abdin lan alangkah mulianya seorang hamba yakunu kang ana sapa abet yakunu kang ana sapa Allah Rabbul Alamin Gusti Allah Rabbul Alamin niku yamunnu maringake alaihi ing atase kawula fi zikrihi ing dalam penuturi Allah wa sanaihi lan pangalembonane Allah. Alangkah mulia seorang hamba yang dikaruniai oleh Allah kedudukan untuk disebut-sebut oleh Allah dan dipuji-puji oleh Allah. Oh no. Yang pertama, kemuliaan yang pertama. Dia akan dimuliakan sedemikian rupa sehingga disebut-sebut dan dipuji-puji oleh Allah. Wasanya tu taka kaping pindho iku ayyaskuruhu yen to matur nuwunihu ing kawula sapa Allah jalla jalaluhu. Gusti Allah hal jalla halimuhu agung apa jalaluhu keagungane Allah. Wa yu'azzimuhu lan mulyaake sapa Allahu ing kawula. Gusti Allah berterima kasih kepada hamba ini dan memuliakannya. Nah sekarang walau syakaroka lan lamun matur nuwun ing sira sapa makhluk dhaifun kang apes misluka padane ira wa azzamaka lan mulyaake sapa makhluk ing sira layas la syarufta mongko dadi mulya sira bihi sebab matur nuwune makhluk. Seandainya ada seorang makhluk, ada temanmu berterima kasih kepadamu gitu aja, itu kan kamu sudah jadi mulia kan? Karena diterima kasih oleh orang lain. Apalagi lalu memuliakanmu. Memuliakanmu. Terima kasih terus kamu dimuliakan ya. Tak liwatno ya Kang. Wah, kaya kowe. Ya. Pengen ngopi pura Kang? Golekno kopi ya Kang. Ya sono. Oh, mulia banget kan. Padahal ini terima kasih dari sesama makhluk saja. Nah, fakaifa
Fa kaifa bi ilahil awwalin wal akhirin. Mongko kepriye kelawan pangerane wong-wong biyen lan wong-wong akhir. Bagaimana coba kalau diterima makhluk semacam makhluk aja sudah menjadi begitu mulia. Ini diterima kasih oleh Tuhannya semua makhluk dari awal sampai akhir. Kemuliaan seperti apa yang akan diterima? Alangkah agungnya. Wasali satu taika kaping telu iku ayuhibbahu yen ton tresnani sapa Allahu ing kawula. Allah akan mencintainya. Walau ahabba kalan lamun tresnane ing sira sapa raisu mahalatin pemimpinnya kampung, raisu mahalatin, pemimpinnya kampung, raisu mahalatin. Pemimpinnya satu daerah. Au amiru baldatin utawa penguasane negara. Laftakhorta yakti bangga sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono ditresnani. Ya, wan tafa'talan ngalap manfaat sira bi kelawan zalik. Fi mawatina ing dalem pira-pira panggonan azizatin kang mulya. Kalau kamu dicintai oleh lurah, disenangi oleh lurah atau disenangi oleh presiden umpamanya, itu kamu sudah bangga sekali dan bisa mengambil banyak manfaat karena itu. Ya. Wah, duwe foto karo presiden ngono ae gayane ra karuan misale. Wis kena dienggo macam-macam. Petok bakul gedhok, kowe gak kepengin, aku iki foto karo presiden. Ya njaluk gedhuke. Iso wedi dekne, wah aku nek dikeprok presiden piye. Ya. Ini dengan penguasa-penguasa dunia, fa kaifa monggo kepriye bi mahabbati rabbil alamin kelawan katresnane pangerane ngalam kabeh. Bagaimana coba kalau kamu dicintai oleh Tuhan sarwa sekalian alam. Wa rabi'atu ta kakang ping 4 iku ayakuna yen to ana lahu kedue kawula ayakuna yen to ana sapa Allah lahu kedue kawula iku wakilan wakil yudabiru kang nata kang mernata mengelola sapa wakil umurahu ing pira-pira urusane kawula. Urusanmu diurus oleh Gusti Allah semua. Kamu tidak usah ngapa-ngapain, diurus Allah. Aku ngene iki aku duwe sekretaris pribadi. Wis bar kali ndekne sing ngurus aku pengen lunga aku apa lunga. Sok kapan hari ini tanggal ini jam sekian. Ndekne sing ngurus. Tuku tiket macam-macam ndekne kabeh sing ngurus. Aku karek gligrik numpak budal ngono ae. Ora butuh ngurus macam-macam. Oh aku duwe apa jenenge anak buah ning kene. Jenenge Burhan niku. Dadi kiai dene saiki malah. Aku butuh apa-apa, aku butuh gawe kartu keluarga. Nggih, ngono dene sing ngurus kabeh beres dadi sekarek nopo. Aku butuh ngurus apa umpamane, surat apa ta apa, akte, dene sing ngurus dadi. Aku lagi duwe anak buah Burhan ngono ae, enak aku ora karuan. Lah iki ndang duwe wakil kok Gusti Allah. Punya wakil, Allah menjadi wakilmu yang mengurus semua urusanmu. Wal khamisatu ta kang ping 5 iku ayakuna yen ta ana sapa Allah ya. Yen ta ana sapa Allah lahu maring kawula birizkihi kelan rezekine kawula iku kafilan nanggung iwajihuhu ngadepake sapa Allah
hu ing rizki ilahi maring kawula min halin saking saji tingkah ila halin maring tingkah liyane min ghairi ta'abin kelan tanpa payah awabalin utawa rusak. Allah yang kelima, Allah menanggung rezekinya dan mendatangkan rezekinya itu dari waktu ke waktu tanpa si hamba ini harus capek-capek mencari, tanpa harus menghadapi resiko sakit dan sebagainya, tanpa harus menghadapi resiko rugi. Ini pedagang ya, kulak didol kadang payu kadang orang payu kan rugi. Lagi orang nganggo modal diurus pangeran. Orang nganggo modal ndak mungkin rugi. Wasad satu tawi kang kaping 6 iku ayakuna ento ana sapa Allah lahum maring kawula iku nasiron nulungi yakfihi kang nyukupi sapa Allah ing kawula kula aduwin ing sekabehane mungsuh wa yadfa'ulan nolak sapa Allah anhu saing kawula kula qasidin ing sekabehane wong kang nejo bisuken kelawan Allah menjadi penolong dan pelindungnya, yang menolongnya untuk mengalahkan segala musuh dan menolak siapa saja yang punya maksud buruk, punya maksud jelek kepadanya. Wasabi'atu takang ping 7 iku ayakuna yen ta ana iku lahu yen ta ana sapa Allah lahu maring kawula iku anisan ya mesra la estauhisu ora ronge ora wega-wegan sapa Allah bihalin babar pisan. Iki dirujukno nang gone abetae. Wala yastauhisulan ora rongeh sapa kawula, ora ogah-ogahan sapa kawula bihalin babar pisan. Ya. Wala yakhafulan ora wedi sapa kawula ataghayyura ing perubahan ya, ataghyira ing perubahan wal istibdala lan genti. Allah senantiasa bermesra-mesra kepada hamba ini dan sehingga si hamba ini tidak pernah merasa tidak nyaman. Rongeh itu tidak nyaman, sama sekali tidak pernah merasa tidak nyaman dan tidak khawatir rasa itu berubah. Tidak khawatir kemesraan itu berlalu. Kemesraan itu tidak akan berlalu. Ora khawatir kaya Iwan Fals ora khawatir. Kemesraannya bersama Allah tidak akan berlalu dan tidak akan digantikan dengan yang lain. Wasaminatu ta ing kaping 8 iku izzun nafsi, mulyane diri. Falayal haquhu mongko ora nemoni hu ing kawula apa zillun dhillu khidmatid dunya, kehinaane ya. Kehinaane melayani dunya wa ahliha lan penduduk dunya. Dia tidak pernah harus menghinakan diri untuk melayani dunia dan penduduk dunia ini. Bala yarda balik ora ridho sapa kawula antahdumahu ing yen to melayani ing kawula sapa muluku dunya pira-pira rajane donya wajaba biratuha lan pira-pira penguasane donya. Anu sing iki
Jadi fala yalhaqu ranemoni dilu khidmati dunia itu maksudnya bahwa dia tidak harus merendahkan diri untuk mendapatkan pelayanan. Ngono mesti. Dari dunia ini dan penduduk dunia ini. Bahkan dia tidak mau dilayani oleh raja-raja dunia dan penguasa-penguasa dunia. Ini yang kedelapan ini dia begitu mulia dirinya, mendapatkan kemuliaan diri sehingga tidak tersentuh oleh pelayanan dunia dan penduduk dunia, bahkan dia tidak suka dilayani oleh raja-raja dan penguasa-penguasa dunia. Ngono. Wa tasi'atu kaping 9 kuraful himmati, luhure cita-cita. Fayartafi'u mongko dadi luhur apa himmah, fayartafi'u mongko dadi luhur sapa kawula anit talattuhi saking gubretan. Pencemaran bi aqdari dunya kelawan pira-pira kotorane donya wa alihalan penduduk donya. Walayal tafitu lan ora mengo sapa kawula ila zakharifiha maring pira-pira perhiasane donya wa malahiha lan delahane donya. Ya, dadi luhur tarafu ar-rijali kelawan luhure wong-wong alibai kang cerdas-cerdas an malaibis sibyani saing pira-pira dolanane saing nggon-nggon dolanane bocah cilik waniswani lan wong wedok. Wong wedok senane dolan ya. Ya ini zaman itu ya, zaman Imam Ghazali masih istilahnya saya itu misoginis, sangat misoginis. Perempuan itu dianggap ora iso kaya wong lanang. Saiki ya berbeda menawa. Yang ke-9 dalam dia lalu menjadi tinggi cita-citanya. Sehingga begitu luhur tidak tercemari oleh kotoran-kotoran dunia dan penduduk dunia. Tidak tertarik kepada perhiasan-perhiasan dunia dan kesenangan-kesenangan dunia. Ya, dalam wujud keluhuran orang-orang yang cerdas, orang-orang yang jenius, ya. Orang-orang yang berilmu, sehingga tidak tertarik dengan permainan-permainan anak-anak kecil dan permainan-permainannya perempuan. Wong itu dianggap ora pati luhur. Biyen. Usune misoginis. Memang dulu begitu wong wedok. Mulane ning gone fikih ku ana istilah wali mujbir. Dengan asumsi bahwa seorang wali, seorang ayah itu bisa memaksa anaknya untuk menikah dengan suami yang dipilihkan oleh orang tuanya, itu wali mujbir. Oke. Ya karena ini misogini ini. Makanya dulu itu biasa orang kawin karena perjodohan kan biasa. Belum pernah kenal, belum pernah lihat sama sekali, ujug-ujug langsung diakati ngono ae. Bar akad lagi ketemu bojone iku biasa mbiyen. Biasa. Ya, wong tuane kan tak rapekno anakku ya. Nggih pun langsung angkat tukah ngono. Gak ngerti bocah piye, gak ngerti. Barang angkat tukah kobil itu lagi ketemu iku biasa. Ono cerita iku. Aku nembok ning kitab apa iku cerita. Dadi wong lanang diakadno tanpa ngerti calone ngono iku. Pokoke langsung
akitan langsung Qabil tu wis bar Qabil tu lagi ketemu dengan istrinya setelah di Qabil tu setelah ijab kabul. Nah lain waktu terus dia teman-temannya kan tahu bahwa dia ini kawin. Ditanya sama temennya, gimana istrimu? Ya, teman-temannya kan penasaran. Nggak ada yang tahu juga ini istrinya dari mana, orangnya siapa kan. Setelah kawin lalu tanya, istrimu gimana istrimu? Cari jawabnya, istriku alhamdulillah, istriku ini punya 2 dari sifat-sifat surga. Apa itu? Anyep dan luas. Wallahu a'lam.